Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Allahumma ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ballighul wasilah, ya Rabbi husahu bil fadilah, ya Rabbi warda anis sahabah, ya Rabbi warda anis sulala, ya Rabbi warda anil masyayikh, ya Rabbi farham walidina, ya Rabbi warhamna jami'a, ya Rabbi warham kulla muslim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa minhumul ladzina yu'dzuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Qul udhunu khairil lakum. Yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatul lil ladzina amanu minkum. Wal ladzina yu'dzuna rasulallahi lahum adzabun alim. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu ayyurduhu in kanu mu'minin. Wa min jumlan iku setengah saking kelompok munafikin. Ayil munafikina tegese sebagian kelompok wong munafik. Alladzina utawi ana kelompok wong akeh yuna kang padha nglarani sapa ladzina annabiya ing Kanjeng Nabi. Oleh nglarani Nabi melukai Nabi bi aibihi kelawan nyacat ning sifate Nabi. Wa binaqli hadisihi lan kelawan mindah-mindah utawa mindah-mindah dawuhe Nabi. Diputar balikan rasane. Wa yaquluna lan padha komentar sapa munafikun ngucap sapa munafikun idza nuhu nalikane den cegah utawa den larang sapa munafikun andalika sae mengkono-mengkono idza nabi. Li alla yaqulu supaya ora temu apa dalil ing nabi. Wong munafik ngomentari Kanjeng Nabi huwa udunun, huwa te Muhammad iku udunun, iku wong sing tukang nrimo apa ae. Ya ampun salah mana. Udunun utawa Muhammad ku wong sing tukang nrimo utawa tukang rungokno apa ae. Yasma'u tegese ngrungokno sapa Muhammad kula zikilin ing saben-saben omongan, wa yaqbalu lan nampa sapa Muhammad bu ing kula pilin. Fa idza khalaqna mongko nalikane sumpah kita lagu maring Muhammad ana ing satemene kita lam nakul ora ngucap kita sedekah mongko bener sapa Muhammad nak ing kita. Iki komentare wong munafik. Kul udunu khairil lakum. Kul ngucap sira Muhammad wa utawi Rasulullah. Iku udunu khairin, iku wong sing tukang ngrungokno kaapian. Mustamu khairin tegese wong sing ngrungokno kaapian. Lakum kang manfaat kedue sira kabeh. La mustami'u syarrin, ora kok wong sing ngrungokno barang elek. Yukminu percaya sapa Nabi Muhammad billahi lan Allah wa yukminu lan benerno sapa Kanjeng Nabi. Ayu saddiqu tegese benerno sapa Nabi lil mukminina maring pira-pira kaum mukmin. Fima ing dalem perkara akhbaruhu kang nyritakno sapa mukmin ku ing Nabi bihi lan. Ayu saddiqu tegese benerno sapa Nabi lil mukminin. La li ghairihim ora kok maring liyane mukminin. Wala mutelam zaidatun zaidalil farqi krana bedano baina iman taslim antarane iman kang nyerahno wa ghairihi lan liyane taslim. Wa rahmatun lan utawi anane nabi iku dadi rahmat. Birrof ite dawuh rahmatun lawan rofa atfan krana diatofno ala udunan ing atase dawuh udunan. Wal jarri lan diwaca jar atfan krana diatofno ala khairin ing atase dawuh khairin. Utawi Kanjeng Nabi keberadaane iku rahmat lil ladzina kedhe wong akeh amanu kang padha iman sapa ladzina minkum saing sira kabeh. Waladina utawa wong akeh yuduna kang nglarakno sapa wong akeh Rasulullah ing utusan Allah iku lagu tetep kedhe ladina. Ada pun siksa alimun ingkang larang. Yahlifuna padha sumpah sapa munafikun billahi lan atas nama Allah lakum maring sira kabeh ayyuhal mukminun. Fima ing dalam perkara balaka kang tumeka apa makum ing sira kabeh antum saking munafikin min azar rasuli saking larakno Kanjeng Nabi. Anahu sak temne munafikun iku ma atau iku ora padha nekani sapa munafikun hu ing idza an-nabi. Liur dukum supaya iso ngridakno sapa munafikun kum ing sira kabeh. Wa wa Allah wa rasuluhu lan utusane Allah iku ahaq iku luwih. Ayyuduhu ing tong ridakno sapa munafiqun ing Allah kita ati lan taat ingkang lamun ana sapa munafikin iku mukminina ku iman kabeh hakon lan hak. Wa tauhidu dhamiri te mufradna dhamir iku litala zumir ridho ini krana dadi talazumi, dadi ketetepane ridho loro. Kana Allah Rasul ridho nggih sami-sami. Au khabar wahi utawi au khabarun wahi utawa lafat ahadu dadi khabare lafat Allah. Wa rasuluhu ta khabare lafat Rasul ku mahdhufun ku den buang. Alam ya alam ana ta ora padha ngerti sapa munafikin annahu satemene kelakuan Aisyah na yuman utai wong. Yuhadid kang napa ngrusak sapa man, yusakik tegese ingkang mencerai berikan ngrusak sapa man Allah ing Allah Rasulullah lan utusane Allah. Fa anna lahu mongko iku man naro jahannam ana neraka jahannam. Jazaan kelan diwales kholidan kang langgeng fiha ing neraka jahannam. Zalikal khizyul azim. Zalika den kono-kono neraka iku al-khizyu iku kehinaan al-azimu ingkang agung. Yang garu kuwatir ya apa tegese kuwatir sapa al-munafiquna pira-pira munafik antuna jala ing yen to den turunno alaihi mengatasi munafikin ail no alaihim niki rujuk Imam Suyuti. Alaihim mengatasi mukminin tapi boten wajib. Ail mukminin apa suratun apa surat? Sunat yuhum kang nyeritakno apa surat hum ing munafikin bima klan apa wae fi qulubihim kang ing dalem atine munafikin minan nifaqi saking kemunafikan. Wa hum hale munafikun ma'adalika sertane mengkon-mengkono kabeh yastaziun iku ngenyek sapa munafikun. Kul ngucap sira Muhammad istaziu nglakoni ngenyek sira kabeh amru tahdidin utawi iki ku perintah nglulu. Nglulu utawi napa cara mriki napa nglulu niku. Ngongkon tapi ora niat ngongkon napa jerumusno niku. Inna wa hasatamna wa mukhrijun zat sing ngetokno mudhirun tegese zat sing ngetokno mak ing apa wae tahdaruna kang kuwatir sira kabeh. Ikhrajahu ing ngetokno mamin nifaqikum saking kemunafikan sira kabeh. Wala in sa'alta hum lan nalikane nakoni sira hum ing munafikin lamu qasamin anistizahim saking ngenyek munafikin bika kan sira. Wal Qur'ani lan ngenyek Qur'an wa hum hale utawi munafikun sairuna iku lumaku kabeh maka sertane sira ila tabuka maring kabeh. Layak kuluna ikine padha ngucap sapa munafikun mu'tadzirina hale jalu alasan kabeh. Innama kunna naqudu wa nal'ab. Innama kunna sine ana sapa kita naqudu dolanan kita walan abulan tegese dolanan kita. Fi hadis ing dalam masalah omongan. Lina so'a supaya iso mutus kita, iso melalui kita bihi kelawan lakbi atau iko ing perjalanan menuju Tabuk. Wala maksital ora nejo kita dalika mengkono-mengkono ikilah napa al-khawda wal la'ban. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring munafikin. Abdillah ana ta kelan Allah wa ayat lan ayat-ayat Allah wa rasulihi lan utusane Allah subhanahu. Kuntum ana sira kabeh tastahziuna iku gawe guyonan sira kabeh. La ta'tadziro gawe alasan sira kabeh anku saking ikilah al-khawdi fil hadis. Qad kafartum teman-teman wis nglakoni kafir sira kabeh badha imanikum sause iman sira kabeh. Zoharo tegese pertelo apa kufrukum kekafiran sira kabeh badha izharil iman sause mertelakno iman. Inna'fu an ta'ifatim minkum nu'adzib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Iki nak kira sing dipilih Imam Suyuti iyuk falamun den sepuro bil ya mabniyan lil maf'ul. Wa nuni lan nun mabniyan lil fa'il. Inna'fu an ta'ifatin sangi kelompok minkum sangi sira kabeh bi ikhlasiha lan ikhlase ta'ifah wa taubatiha lan taubati ta'ifah kajak tasbih kumat. Nu'adzib mongko nyiksa ingsun bisa wan non ta'ifatan ing kelompok. Bi ana lan sakmene ta'ifah iku kanu ana sapa ta'ifah mujrimina iku dosa kabeh. Musyrina tegese terus kabeh alam nifaq kana sing nifaq wal istihza ilang ngene. Boleh kula terangaken. Wa minhumul ladzina yu'dzuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udun. Qul udunu khairil lakum yu'minu billah. Walhasil ngeten iki kula cerita. Kalau Nabi itu di Mekah 13 tahun. 13 tahun itu mendapat perlawanan dari Abu Jahal, Abu Lahab CS. Perlawanannya itu secara fisik. Ini itu sering dilukai, diteror. Pokoknya teng Mekah perlawanannya secara apa? Fisik. Ketika Nabi hijrah ke Medina itu dapat sambutan baik, ya, dapat sambutan apa? Baik. Sehingga mendekati tahun ke-7 Hijriah itu Nabi sudah sukses gemilang. Ini kok orang-orang Medina hampir semuanya sudah Islam. Justru sukses ini ngelahirno kelompok munafik. Karena kemudian orang yang Islam itu bukan karena meyakini Islam benar, tapi takut. Sama mayoritas, takut sama apa? Mayoritas. Rupanya mayoritas dalam konteks ini Nabi wa ashab. Jadi ini pun jadi pengalaman sejarah. Kowe nak melarat kancam akeh tapi melarat. Nak wis sugih lahirno kelompok opor tunis. Ini pun sunat wong ngono ya. Nak melarat kancanan padha setiane tapi tetep padha kerene. Sugih rawan di kanca apa? Oportunis, dibak manfaatnya yang. Walhasil akhirnya Nabi mengalami peristiwa niku duwe wong-wong kelilingnya yang pura-pura iman tapi hakikatnya apa? Munafik. Sing dadi masalah real tidak di Nabi itu masalah informasi. Ya, ini rumah tenang. Masalah apa? Informasi. Orang munafik ini di tokoh termasuk pemimpin daerah niku jenenge Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul niku ngembangno logika. Logika orang-orang Medina didorong untuk yakin sekali kalau Medina itu kota mereka, tanah kelahiran mereka. Sementara Nabi dan sahabat Muhajirin adalah pendatang. Nah, pendatang buat rumah teman-teman itu mesti gusur penduduk nopo asli. Jadi tidak dengan logika benar dan salah atau umat hormat nabinya, tapi dengan logika Nabi wa ashabu itu pendatang, sahabat Ansor penduduk asli. Maka Muhammad nambah fasilitasi terus, sebagai fasilitas terus itu yang lama. Itu yang disebut yaquluna la in raja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal adzal. Al-azzu itu mriku maknanya penduduk Medina asli. Al-adzal orang yang hina maksudnya Kanjeng Nabi dan sahabat Muhajir. Ketika orang-orang kayak Abdul bin Ubay bin Salul dikonfirmasi, dia dikonfirmasi, tenang orang ngomong ngono, malah komentarnya. Pancen Muhammad wong lugu, laporan apa ae ditampa, jenenge luar apa? Kayak kiai-kiai ngoten niku nak wong ora seneng, kiai ketemu-temu ning omah, informasi apa ae ditampa. Ini jenenge luar apa? Begitu juga mengalami peristiwa perang, terus perang Tabuk, sama tak judono bio Mekah. Mekah dengan Madinah itu satu geografis tanpa lewat laut kalau menuju Syam. Syam itu kalau sekarang ikut Syria dengan apa Palestina, termasuk Israel itu kalau dulu jenenge apa? Syam. Ini rumah tenan ya. Palestina utawi Israel sing tak manggil Yerusalem itu dulu ikut teritorialnya pasukan Romawi. Jadi sampean salah kalau mengatakan Umar pernah mengalahkan kerajaan Romawi, itu salah. Bukan kerajaan Romawi yang di Italia, maksudnya cengkeraman Romawi yang di kawasan Palestina itu pernah ditaklukkan apa? Umar. Bukan kok pasukannya Umar sampai ke Romawi yang budi AS Roma nggone pemain bal-bal itu. Paham ya? Karena dulu Palestina, Yerusalem ya, itu dulu teritorialnya sudah ikut apa? Roma. Ini ruang tenang. Nabi sebagai nabi itu ora gadah mujizat, termasuk mujizat itu mukasyafah, tahu apa yang akan terjadi. Nabi panjenengan, cara kiai kaya ana jagal. Nabi itu pas kondak, ini ruang tenang, pas perang apa? Nah, niku sahabat ini ora kelaparan. Mergo ngeduk parit niku berhari-hari wis kelaparan ngeduk napa? Suatu saat dalam proses ngeduk parit iku napa palune Kanjeng Nabi, napa cara mriki napa godhong napa napa palune napa martir napa wis pokoke palu niku pas dipukul Kanjeng Nabi iku sinare niku tok sak ndikane Nabi. Aku untuk alamat kau pangeran nak somben umatku iso naklono Palestina, iso naklono Yerusalem. Wong-wong seputar Nabi sebenarnya banyak orang munafik. Oh, lele-lele saya kame. Delok le Muhammad pemimpin. Ngeduk parit era kelar, mangan yo ora kelar. Kok iso nandukno kerajaan napa? Romawi. Jadi ilham utawi wahyu nak Nabi badhe saged nundukno pemerintahan Romawi teng Palestina itu justru pas kere-kerene pas perang apa? Kono. Akhirnya wong munafik malah dijingno, delok Nabi tambah hari tambah ketok ora waras. Tambah hari tambah mempertegas keedanane. Mulane wa yaquluna huwa napa? Majnun. Muhammad ku napa? Edan, kere kepengen dadi napa? Penguasa. Lah sing ape dikalahno pemerintahan terkuat saat itu, jadi pemerintahan apa? Bareng tiang-tiang meragukan alamat Nabi, terus wonten ayat qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Bon tiang Islam percaya malih. Wis pokoke dawuh Nabi ku masuk akal ora mesti bener wong Islam percaya. Bareng wong Islam percaya malah Nabi ku ya. Ketemu Sayyidina Umar, ya Umar, kowe gelem sampeyan nak tak nggoni mahkotane raja napa? Sayyidina Umar yang menengah. Suatu saat malah Nabi dia guyonan. Ya nak kira gelem dadi go Suraka. Sinten? Suraka. Suraka itu sahabat biasa sing masuk Islam biyen sing nate nglarani Nabi terus ketemu bumi sinten? Suraka. Walhasil awal zaman Nabi wonten informasi bahwa kerajaannya Nabi dipandang kerajaan oleh Heraklius. Nah, teng kitab-kitab jenenge Heraklius. Heraklius niku komandan Romawi yang ada di Palestina. Ana informasi nak Nabi badhe diserang. Lah Tabuk itu satu wilayah antarane Palestina kalian Mesir. Akhirnya Nabi mewajibkan semua sahabat mapak pasukan Romawi teng Tabuk. Ini disebut perang apa? Walhasil akhirnya perang berkecamuk, gak menang gak kalah balik. Bono tenang. Pun peristiwa walhasil walawal zaman Nabi akhirnya wafat. Tampuk pimpinan dipimpin Abu Bakar. Pas era Umar, ya, pas era Umar Palestina dikuasai apa? Islam. Sehingga Yerusalem yang dulu Kristen sekarang menjadi bagian dari negara apa? Islam. Lah rekonsiliasi khas dhimmi itu peletak dasarnya Umar. Umar bae kotoke ngono lah. Ketika kon menurunkan salib boten turun. Kon salat ning gereja sing ditaklono boten turun. Gawe masjid ning pinggire salib. Sing sakniki dikenal masjid napa? Masjid Umar, masjid apa? Umar. Masjid Aqsa dibiarkan begitu. Niku bersamaan dengan sejarah. Walhasil pemerintahan Palestina sekarang di bawah pemerintahan sinten? Umar. Satu Umar onon pemerintahannya Utsman Ali walhasil walawali zaman tok pemerintahannya Marwan bin Hakam. Marwan bin Hakam mimpin Palestina tidak sependapat dengan penguasa Mekah. Di rumahnya. Mulane tukaran penting, zaman roh penting. Akhirnya Khalifah Marwan di kebijakan Masjid Aqsa kudu didesain megah. Mergo disebut Zion, cara bahasa Palestina disebut Zion. Di mergo ning kono ana sahara watu sing diyakini dienggo mirote napa? Dhek pesen arsitektur, pesen desainer sing desaine Masjid Aqsa kan mirip Ka'bah. Yo dikai sahara ben posisine kaya Ka'bah, yo dikai desain putaran. Supaya wong Islam ora terkonsentrasi kepengen tawaf ning Mekah, tapi cukup berbuti masjid napa? Aqsa bakal usule konflik. Bon. Akhirnya salah paham berkecamuk. Mergo ora setuju wonten sing boten napa? Setuju. Tapi sing ae gede gara-gara Khalifah Marwan duwe utang ngono iku. Masjid Aqsa dibangun Mekah. Mergo zaman Umar bae menang lah ora sempat menyentuh masjid napa? Aqsa. Akhirnya Mekah gadah Ka'bah, Masjid Aqsa gadah Sohra. Sohra itu nak iki maknane watu. Watu pokoke Sohra sing diyakini malah datang mujud-mujud wonten gambar napa? Sohra kuwi sing diyakini napa semacam bongkahan batu sing diyakini didamel mek rote sinten? Karena Palestina mulai dulu ikut wilayah Romawi, Pangeran Philip Prancis dan semua pangeran raja-raja di Eropa gak terima. Piye supaya carane direbut kembali? Yaitu terus terjadi perang salib. Ribuan orang Eropa berziarah ke Palestina mau demi merebut ulang Palestina. Mergo versi Kristen pun Yesus Kristus ya seputar kono iku. Versi Yahudi Nabi Musa ya seputar kono iku. Wah, hasil terus perang wonten perang salib. Wong Islam kalah. Seolah-olah zaman ana Salahuddin Al-Ayyubi menang meneh, terus salib kedua kalah nopo? Meneh. Terus sampai samangke jadi kota sengketa. Kecara wong Islam Nabi Muhammad jare tau mi'raj di mriku. Cara wong Yahudi Nabi Musa klunak-klunuk kluyar-kluyur di teng mriku. Cara wong Kristen Nabi Isa kluyar-kluyur di teng mriku. Paham ya? Akhirnya jadi kota sengketa sampai sekarang. Kenapa kota sengketa itu tidak terjadi di Ka'bah? Bejo Ka'bah nasib. Mergo ora ono sejarah Yesus dolan ning Ka'bah. Yo ora ono sejarah Nabi Musa tok napa Ka'bah. Ini penting. Mulane ketika Ka'bah dianggap tempat suci, wong Yahudi protes. Asal usule piye kok Ka'bah jadi tempat suci? Wong ning ngono ora ono cerita Musa, ora ono cerita Isa. Akhirnya tetap keterangan, iku Ka'bah didirikan Ibrahim. Ini ku inna awala baiti wudi'a linnas alladzi napa bi Bakkata mubaraka wa hudal lil alamin. Fi ayatum bayyinatum maqamu napa Ibrahim. Ini dari zaman napa? Nabi Ibrahim sendiri itu orang Palestina. Orang apa? Palestina. Beliau generasi yang jauh sebelum Musa dan Isa. Benar ngerti? Ya, Ibrahim itu nabi sing periodenya sebelum Musa dan apa? Gara-gara wahyu ke pangeran, Ibrahim kan metu ke Palestina, kan menuju Mekah. Ini akhirnya bojo sing setunggal ditinggal teng Palestina, Siti Sarah. Lan wong Kristen jenenge Sarah-Sarah niku. Iku paham ya, mergo bojone Ibrahim sing ditinggal teng Palestina napa? Sarah. Sing digawa ning Mekah Siti napa? Hajar. Siti Hajar nglahirno Nabi Ismail, sing ambek Sarah nglahirno Nabi Yakub. Anak turune Yakub, Yakub dia anak Ishak, anak turune dadi Yahudi. Ya Ibrahim gak ada anak Ishak, Ishak gak ada anak apa? Yakub. Mulane Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nglahirno kelompok Yahudi, golongane Binyamin, Yusuf, Yahuda. Paham ini, sampean ben ngertos sejarah. Nabi Ibrahim teng Mekah nglahirno Nabi sinten? Ismail. Ini ruangno. Karena Mekah itu kota yang tandus dan tidak berpenduduk, rumah lagi. Tandus dan tidak apa? Berpenduduk. Niku ketika Nabi Ibrahim inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Walhasil karena Mekah ini terpencil, setiap orang Mekah maka diyakini turunan Ibrahim. Senajan toh bimbine gak jelas, tapi asal Mekah asli mesti diyakini turunan Ibrahim. Ini ruangan. Sebab itu kasus yang berjanji orang yang pakar ilmu nasab niku ngendikane nasab Nabi kan hanya ditemukan sampai Adnan, sampai Mbah ke-6. Ya, misalnya Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Abdi Manaf bin Qusay bin Lu'ay bin Walid bin Fihr bin Kinanah. Walhasil nanti Abdi Manaf nerangno sampean kangelan. Ora apalan repot. Lha pancen wong zaman akhir mati lan ora apalan, ora duwe padha. Wis payah. Nah, tapi Nabi ini ora napa mboten napa. Jarene berjanji wa adna bila raibin inta dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismail nisbatuhu. Karena Sayyid Adnan itu Arab asli, Mekah asli, maka secara teori nasab pasti anak turun Ibrahim. Mergo Mekah ora tau ana benda. Niku rumakno ya. Wa adna bila raibin inta dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi napa Ismail. Tapi sing jadi masalah, kemudian saute Abdi Manaf bin sapa Ibrahim bin iku gak jelas. Mulane jarene berjanji, wa rafuhu ilal khalili Ibrahim amsaka an syari'u wa. Soal persisih ben sapa iku ora dibahas. Mulane kula ada pengalaman. Kula niku teng daerah kula wonten kiai sing duwe nasab dekne tok nabi nganti tok Nabi Adam. Paham? Mau bukunya tak wujud tak menten, mau nasab nganti tok Nabi napa? Itulah cerita. Wong sing Nabi Muhammad populer ngoten mawon ora iso ngurutno mulai Sayyid Adnan untuk Nabi Ibrahim. Padahal wong populer iso ngurutno. Kok jenengan saged? Tapi boten anggere tiyang, boten anggere kiai gadah nasab kok Nabi Adam. Mergo boten anggere kiai nek tak jenengan. Umume kiai boten senekat jenengan. Dene ku bangga mergo duwe tulisan nasab kok Nabi Adam. Orang ngerti kiai duwe tulisan nasab kok Nabi Adam. Jare kula nek mergo ora ngerti kiai ngawur kok jenengan. Nekat kaya napa? Yo jenenge kabeh. Padahal jelas-jelas ya, sekali berimam Barzanji menghentikan wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumi ila dzabih Ismail, tapi wa rabbuhu ilal khalil Ibrahim amsaka anu syari'u wa ini rumah. Sehingga hanya diyakini Nabi Muhammad min dzurriyyati Ibrahim. Ini rumah tenang. Karena Nabi Muhammad juga diyakini dzurriyyatu Ibrahim, wajar kalau beliau pernah diwajibkan berkiblat ke Baitul Maqdis. Karena Baitul Maqdis itu ya kiblatnya misanan mindoane. Jadi Nabi Muhammad tidak dulure wong Israel. Mergo Israel turunan Ibrahim saking Sarah niku. Paham ya? Nabi Muhammad turunan Ibrahim saking Hajar. Mulane Kanjeng Nabi nak darani wong Israel iku nggih keluarga Bani Ahmad. Jadi Kanjeng Nabi ambek ngomong Israel ini misanan mindoan jenenge itu wong Israel miwalad Ibrahim sangka ibu napa Sarah, Nabi Muhammad miwalad Ibrahim saking ibu napa Hajar, saking ibu napa Hajar. Bersama paham. Sebab itu Quran nak bahas Nabi Muhammad mesti termasuk bahas wong Israel. Kados begini surat Maryam, ulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adama wa mimman hamalna wa ma'al wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil. Nggih, mboten wa Ismail wa Israil. Mergo turunane Ibrahim nglahirno bangsa napa? Israel. Ini ku Ibrahim dia anak Nabi Ishak, Nabi Ishak dia anak Nabi Yakub, Nabi Yakub dia anak golongane Yahuda sateruse. Terus termasuk Yusuf bin Bunyamin beda ibu, ya Yusuf bin Bunyamin beda napa? Ibu. Ben sampean ngerti sejarah. Sebab niku agama Samawi oleh pakar-pakar sedunia diyakini hanya tiga. Dia niku Yahudi paling tua, terus Kristen, terus Islam. Mergo niki agamane misanan mendoan, paham ya? Agamane misanan kalian apa? Sebab itu, mulane kula bolak-balik matur, mbok PBB entek uteke, nak Palestina mbek Yerusalem niku ora iso dipisahno. Perasaane wong Islam Yerusalem ya kota suci, perasaane wong Yahudi nggih ngoten, wong Kristen nggih ngoten. Karena secara hubungan emosional itu sama. Perasaane wong Mekah karena turunane Nabi Ibrahim, kalian perasaane wong Palestina itu sama. Mergo padha-padha anak turun Nabi napa? Ibrahim. Mulane Nabi Ibrahim nabi yang dipuja semua agama. Wong Kristen yo hormat, wong Islam yo hormat, wong Yahudi yo napa? Hormat. Mulane wong Kristen iki bangga jeneng Abraham, Ibrahim. Jeneng-jeneng Kristen iki biasa, Ibrahim, Abraham iki biasa. Jeneng Islam Ibrahim ya Ibrahim ya pirang. Dan Ibrahim jeneng pasaran, wong Kristen yo seneng. Paham? Buddha itu ya sama. Mereka juga pakai nama yang dengan kosakata Ibrahim, Brahman, Brahmana, Brahim, Ibrahim itu sama. Paham ya? Itu yang disebut di Quran, wal ali lisana sidqin fil akhirin. Jadi Nabi Ibrahim, Nabi sing dipuja semua apa? Semua. Ini rumah. Sebab itu ketika sekarang di era modern, ketika orang memperebutkan Yerusalem, dari Yasser Arafat, nggak ada gunanya punya Palestina tanpa Yerusalem jadi ibu kota. Dari Israel sing ngoten. Mbok wilayah Palestina dipek Palestina lah, yang penting Yerusalem wae napa? Israel. Mergo di Yerusalem ini yang diyakini tiga nabi besar pernah punya sejarah besar. Jadi itu diyakini Nabi Musa kuyak kluyure dateng mriku, sing saiki dikenal tembok ratapan. Nek ana wong duwe kaset nyurati Nabi sinten? Musa tembok ratapan. Wong Islam di Jabal Rahmah ngorek-ngorek napa tugu. Jadi wong Yahudi duwe tembok ratapan sampe nulisi surat nang pangeran. Wong Islam di Jabal Rahmah. Wong Kristen duwe air suci di Bethlehem, wong Islam duwe Zam. Wong Buddha duwe ning pura Bali. Tongkat ge padha, Kiai Khotik nganggo tongkat, Paul Juara nganggo napa? Tongkat. Coba ngoten Kiai coba, Paul Juara di napa? Coba. Kabeh sepakat kesunatan iku ora ono Paul Juara nganggo coba iki ya. Mulane ana Kiai blotot, ireng lakus. Tapi nak ireng paling banter mirip preman. Preman itu Islam, putih malah mirip Paul Juara. Lalu itu tunjukno karena tiga agama ini pernah sama. Tekan khotbah kesunatannya yang gue teken, wong Islam gue teken, Tenan. Kok jual nak khotbah ngene napa? Lah ceritanya Nabi Musa kok mukjizatnya di rupa napa? Makanya sejarah itu berulang, itu begitu terus. Mboten saged dipungkiri. Dalam bahasa Indonesia saya tongkat komando. Yo nganggo tekan. Cuma muni tekan sawane wong tuwek di istilahno tongkat napa? Komando. Tongkat komando diterjemah Jawa ora tekan nonton mawon. Paham ya? Dan sampean ngerti, kenapa serumit ini merumuskan agama, kenapa serumit ini? Karena sudah tua. Wes tua asal usulnya ya rumit. Lah kok rumit kenapa itu tadi? Nabi Ibrahim piyambak niku gadah zuriyah teng Mekah. Terus punya tradisi yang beda dengan zuriyahnya yang di Palestina. Ini ku zuriyah yang Palestina generasi keempat sudah hilang. Ini ku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lotok Yahuda. Sehingga ben mata ini Nabi Yusuf. Sami Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Karena Yusuf wong soleh digelari Al-Karim, Ibnu Karim. Sing dienggo Gus-gus niku Al-Karim, Ibnu Karim napa? Ibnu Karim. Mergo Yusuf Nabiullah bin Yakub Nabiullah bin Ishak Nabiullah bin Ibrahim Nabi. Lah atau Azar bar apa? Mergo Ibrahim bin apa? Azar. Mane kabeh-kabeh mangkal nah kabeh didokno Sidina Ali, mergo Ali terus bin Abi Thalib bareng. Jadi apa? Karena yang kena kabeh-kabeh itu mesti misalnya saking Said Ja'far bin Said Bakir bin Said Zainal Abidin bin Said Husain, paham ya? Bin Ali wa ni Fatimah Zahra binti napa? Kena diterusno Ali ya bar sabu napa? Dua kaya kiai Jawa bapake jenenge Arab bae wis mbok Karmen mbok Karlan sing rokok. Wong generasi mondok bapake utawa dekne jadi dekne nyai rawani nyebutno bapake wis napa? Jenenge napa? Ana kanca kula sing alim-alim, wah kula nyai iku seneng toreko. Toreko ora wiridan gak bakal syukur. Paling susah nak bakal bab aurat. Lah bapakku cek kata cekak. Jadi nyai milih torekoan, kok gak bakat hukume aurat. Kiai wani bakat hukume aurat tak sing anak kiai, mergo bapake sarungan. Sing anak kiai bapake jeneng apa? Katoan cekak, ora usah bakat aurat. Paham ya, ben sampean ngerti. Sebab niku lho balik malih. Kanjeng Nabi zaman dadi nabi, niku ora iso gak gawe guyonan tentang Palestina. Termasuk cita-cita besar beliau merebut Palestina lagi supaya tidak jadi basis Kristen. Dan itu diamanatkan kepada Sayyidina Umar. Pas era Umar sukses, itu Palestina dikuasai jadi Islam. Nganti era Khalifah Marwan bin Abdul Aziz. Sampai tahu kalah menang peristiwa salib, terus direbutnya sama Salahuddin Al-Ayyubi, terus ngantos sama ke sengketa lewat hukum-hukum modern. Ini ketika dikuasai Inggris, terus dibagi-bagi ini wono Israel, ono Palestina. Sama ke yang campur tangan PBB. Tapi sebetulnya yang dimasalahkan bukan Gaza, ya Yerusalemnya itu, sing ono tembok ratapan ada sok. Lah sok kan tahu dicolong. Dari sampean ngertos ya. Nak cara teori Quran, sok itu mestinya dia tahu hilang, dia tahu rusak. Mergo teng Quran jelas ya, terus wa qadaina ila bani Israila fil kitab la tufsiduna fil ardi marrataini wa la ta'luna uluwan katsira. Fa idza jaa wa'du lahum ba'atsna 'alaikum ibadan lana uli ba'sin sadidin fajatu khilala diyar wa kana wa'dan ma. Ketika Bani Israel zalim karena membunuh Nabi Yahya dan Zakaria, itu Bani Israel pernah dihancurkan oleh Allah. Ini ku lewat penguasa sing luwih bengis luwih zalim. Ini ana kitab-kitab disebut Bukta Nasr. Nah, ini ejaan Latin nama Nebukadnezar. Biasanya kalau ejaan Latin ditulis nama Nebukadnezar. Nah, ini kitab ditulis apa Bukta Nasr. Niku masjidnya diluluh-lantakkan, termasuk mestinya kotor. Mulane juga di Quran. Fa idza jaa wa'dul akhirati itu kan terusane wal yutabbiru ma'alau tadbiro kama dakhaluhu awwala marrati wal yutabbiru ma'alau tadbiro. Dadi Masjid Aqsa tau hancur luluh lantak ning era Bukta Nasr Nebukadnezar. Sebab itu ada ulama yang menyaksikan kenapa Sokron itu Sebetulnya pernah hancur zaman jadi apa? Lalu kalau nanti ditakoi pakar-pakar sejarah, Gus, Sokro itu ijek ta ora? Tapi ada takut, mungkin tahu hancur. Ya, menapa hancur dicolong terus baru itu dibalik. Kayak kasusnya Hajar Aswad, Hajar Aswad itu nanti hilang. Mau tengah alim-alim semua kitab kakian, Hajar Aswad nanti hilang. Gara-gara nanti dikuasai Hajjaj, Hajjaj itu mau nggak dikuasai Makkah. Itu mau sing gak ikhlas Hajar Aswad itu Hajjaj itu dicolong didelik, apa? Terus dibalik nama alim. Jadi tahu Hajar Aswad tiga sami sokong gitu apa? Nanti. Jadi cerita ini buat mitos, pancen nanti semua, yaitu tadi. Karena Ka'bah harusnya simbol agama, setelah menjadi kerajaan menjadi simbol atau pusat kekuasaan. Begitu juga Sokro, harusnya simbol agama, tapi ketika sebuah kerajaan sudah menjadi simbol kerajaan. Akhirnya tolong-tolongan itu. Kayak sekarang, wong Palestina perang demi Masjid Aqsa, wong Yahudi demi tembok apa? Ratapan, wong Kristen demi Bethlehem, Bethesda dan sebagainya. Pokoknya kawasan itu, paham ya? Sinagoga Zion, terus nopo kawasan Sulaiman, terus macam-macam sing ya ini kudu sejarah berulang. Dan itu ila yaumil kiamah kados ini. Karena tidak mungkin masalah agama sengketanya didamaikan oleh PBB, tidak mungkin. Kok perasaan wong Islam Masjid Aqsa nanti tinggali Nabi Muhammad ketika Lalu Islam datanya paling minim. Nak cara adu sengketa yang menang Yahudi. Mergo Yahudi paling akurat, mergo anak turune Nabi Ibrahim. Paham? Malah nek pakar-pakar Islam sedunia lah nak kono ora ngakoni Yahudi ora iso, piye wae sing paling tuwek teng mriku napa bangsa napa? Cuma masalahnya ketika tahun 66 itu kan campur tangan Inggris. Boten asli perkara bedanya napa Yahudi. Ini rumah tenang. Mulane teng Quran itu ada bahasa Yahudi, ada bahasa Auladi Yakub. Ini eling-eling. Kalau Yahudi itu pasti buruk. Tapi kalau Auladi Yakub kadang baik, termasuk kasus Abdullah bin Ubay. Sinten Abdullah bin Ubay. Niku Yahudi tapi baik. Karena dia min auladi napa? Yakub. Ini rumah tenang sampean ngerti. Ben sampean ngerti kenapa Palestina seruwet itu. Mergo perasaane wong Yahudi akrab dengan tembok ratapan ketinggalane Nabi Ibrahim. Perasaane wong Islam dia akrab karena ada masjid. Dan sampean takut, kenapa Nabi Muhammad harus mi'raj lewat Masjid Aqsa? Karena Ka'bah itu hanya mewakili bangunan Ibrahim sing ning Mekah. Berarti Nabi urung menginjakkan tanah leluhure Nabi Ibrahim tentang Masjid Aqsa. Maka sempurnalah sausé Nabi ke Mekah ya bangunane bae. Saniki mi'raj teng bangunane bae juga teng Masjid Aqsa. Kemarin mergo Aqsa ya bangunane Nabi Ibrahim. Ka'bah ya bangunane napa? Ibrahim. Mana yang kitab-kitab menyebut Ibrahim Abul Anbiya, bapak dari semua nabi. Iku ana sing mintori si Sarah nglahirno Ishak Yakub, ana mintori si Hajar nglahirno Nabi Muhammad. Ya, Nabi Ismail terus ngantos dugi Nabi sinten? Muhammad. Ben sampean dong, kenapa ruwet itu hubungannya Mekah kalian masjid napa? Lah wong munafik ra paham, ketika Nabi kepengen naklono Palestina wong munafik napa? Kafir. Mergo munafik moto suwiken. Pokoknya roe Palestina itu di bawah Imperium Romawi, Romawi juga. Saiki Muhammad kene, wong kene kok ape ngalahno wong sugih. Dia tidak pernah punya bertautan sejarah nak hubungannya Nabi Muhammad sampai Palestina itu sangat dekat. Mergo podo-podo tanah leluhur. Ini rumah tenang. Lalu kok sampean mbek aku bareng yo ora kangen Mekah, kangen Palestina ya ingin ngene terus bola metu kok kangen bareng. Padahal ora ana asal usule. Itu mau mergo diwajibno haji yo kita napa? Haji. Untung kanjeng Nabi le wajibno sederhana, manis tato ilahi napa? Ya ora kuat ora ono ora kuat aja paksa. Aja utang-utang proposal bareng. Wajib ngenteni dadi tim sukses ngene napa? Kaji wajib manis tato ilahi napa? Kuasa maknanya juga kuasa secara baik-baik, orang secara manuver. Nah, secara manuver ora kuasa, Dokter toko saleh apa? Haji. Ya saatnya kabeh. Ini orang harus dijual, mungkin dia jual kalau saya terus dipakai umroh, order itu jual apa? Ini saatnya malaikat musuh itu yang mengunggah kiai, kue yang mengunggah apa? Kiai. Yang depan mustajab kode dengan ya Allah menang no, ini tak mungkin menang no. Untung ada calon presiden dari pengiran wai kiai kan orang ramai kabeh jadi orang ramai ini apa? Paham, sampean paham. Wong munafik ku wong ora paham sejarah. Sehingga Nabi ketika kepengin napa nguasai malih Palestina ku do protes. Padahal cara sejarah Palestina jadi Kristen itu janggal. Mergo harusnya Palestina juga Hanifah Muslimah. Mergo Palestina ya Ibrahim ngelahirno Ishak, ngelahirno napa? Yakub. Yakub ngelahirno Yahuda dan sebagainya. Terus sampai sama iki jadi bangsa napa? Bangsa Israel. Karena Israel tidak ada di dua negara, yang turunan Nabi. Itu macam macam turunan apa? Sama nak cerita, Nabi itu jadi Nabi, itu baru baru Yahudi. Bener-bener Yahudi. Gue banyak bener. Kalau lu mau beberapa hadis, Nabi nanti anak orang itu jawab. Ya Muhammad, aku tahu. 5 hal. Sing roh itu ya arah Nabi utawa wong siji loro termasuk aku. Terus orang itu protes. Ini itu Medina. Ya Rasulullah, orang Yahudi itu mau saya bunuh karena manggil engkau tidak sopan. Ini ya Muhammad. Jadi Yahudi, innama nusam'i bismihi alladzi sammahu bihi abuhu. Lah aku nyeluk jeneng jeneng bapake. Maksudnya aku nyeluk Muhammad nganggo jeneng sing dijenengno napa? Bapak, kalau Muhammad bapak jeneng dhek sapa? Dari kanjeng Nabi gak duwe ben takok. Akhirnya takok. Termasuk dia takok apa ini? Ya Muhammad, ini ada 5 rahasia Tuhan sing roh mau Nabi. Al-rajulun al-rajulan. Terus takok ilmu-ilmu langit. Termasuk ditakokno nak wong di swarga pertama sing dipangan apa? Terus pintu Baitul Aqsa, jare kowe tau ngerti iku piro jumlahe? Wis aneh-aneh, takokane apa? Nabi akhirnya lewat Jibril sakit jawab. Lah wong Islam mati baru kayak Yahudi. Dulu itu ada Zulkarnain. Atau orang Mesir darani Alexander the Great, raja besar. Wong Islam tidak tahu paham. Tapi Yahudi paham. Mulai wae aluna kang Zulkarnain kabeh tafsir domire yang aluna teng Yahudi nek wong Islam. Wong Yahudi. Mas nek Nabi tenang mesti roh ceritane Zulkarnain. Nabi cuma pede, ya munir roh. Karena kan cerita orang itu Nabi wong umi. Akhirnya Nabi ngendikan dia sudah lah ceritanya. Lalu muni insya Allah, suwe itu Jibril lewat teko. Selama ini yang bermuni jasa Jibril apa? Wah, karena nak mau dia teko mana? Seperti ini mas. Gue belum iso. Hari ketiga orang bilang mana? Akhirnya orang wahyu pertama orang cerita Al-Qur'an tapi ngamuk. Jadi wala taqulan alisain. Ini fa'in dari jagodan ilah apa? Ayo sawah. Akhirnya Nabi muni, ya besok tak ceritani insya Allah. Akhirnya bunyi diceritani Jibril. Terus sampai wa yasalunaka anil qarnal qul sa'atu alaikum ini napa? Zikra inna makanna lahu fil ardi wa atayna min kulli shay'in napa? Dzulqarnain. Begitu juga menyangkut roh wa yasalunaka napa? Anu. Iku yang mulia suci, domire napa? Ya. Sehingga karena interaksi kanjeng Nabi wong Yahudi itu panjang, wong Islam jadi maju. Mergo sesuatu sing ilmiah dibongkar oleh zaman era ini. Mulai sama ada kaget, nah saya itu wong Islam amen urusan wong Yahudi itu kaget, di sini ya urusan per. Jadi ora usah kaget. Diterusno wae nek urusan ya tadi terusno duwe napa? Urusan. Karena belum kitab tafsir, agar wae alunaka domine sinten? Ya. Paham ya? Mboten Nasrani mulai dapat cinta. Paham ya? Ini pengerti. Nah, orang munafik karena ngerti kekuatan Nasrani Romawi, ikut yang Nasrani. Jadi orang munafik luwih nyilak wong Yahudi dibanding apa? Nasrani. Ini disebut nasa antusibana apa? Dairah. Karena takut wal awal zaman Muhammad posisi keok. Dia dalam bergabung pasukan nopo Roma. Pasukan Romawi sudah mencengkeram ning wilayah Palestina. Lah Palestina ini sing Nabi wasiat ning Umar supaya ditaklukno. Terus era Umar benar-benar sukses, Palestina jadi negara nopo Islam. Terus ngalirno nganti saniki. Jadi Arab-Arab Palestina itu jadi Islam sedanten. Terus Yasir Arafat, terus nopo terus Islam. Niku barokah penaklukan era Sayyidina nopo. Terus ketika Pangeran Philip I II era Salahuddin Al-Ayyubi, orang Eropa banyak yang ke Palestina. Gini pun naklukno Salahuddin Al-Ayyubi. Akhirnya mulai dulu Palestina jadi kota internasional, dekat sekali dengan Eropa. Malah nanti saya ini ada konflik Palestina mesti ngelibatno nopo Eropa. Wis kunane kuno, napa kunane? Kuno. Bener, paham, kula terusaken. Al-munafiquna wal munafiqat. Al-munafiquna te pira-pira munafik lanang wal munafiqat lan pira-pira munafik wedok iku baru. Utawi sebagian munafikun mimbatin saing sebagian mutasyabihuna iku serupa kabeh sing ing dalam masalah agama. Kaat hadis kaya bagiane pira-pira perkara al-wahid ingkang siji. Ya'muruna padha nganjurna sapa munafikin bil mungkari lan kemungkaran, ayil kufri tegese kekafiran wal ma'asi lan kemaksiatan. Wa nalalan padha nyegah sapa munafikun anil ma'ruf sanging barang sing apik, ayil iman tegese iman wa taati lan taat. Wa biduna lan padha nggegem sapa munafikun aidihum ing pira-pira tangan-tangane munafikun. Anil infaq sanging nglakoni infaq fi taati ing dalam taat. Nasu padha lali sapa munafikun Allah ing Allah. Etaro putus padha ninggal sapa munafikun taat atau ing taat ing Allah fanasiyakum. Mongko ngalekno sapa Allah ing munafikin, taro kagem tegese ninggal sapa Allah ing munafikin min lutfihi saking kealusane Allah. Innal munafikina satena munafik hum munafikun al-fasiquna sing fasik. Wa ancam sapa Allah al munafikin wal munafiqat wal kufar diancam naro jahanam ing dilebokno neraka jahanam khalidina fiha. Ya den neraka jahanam khasbun dadi piwalese munafikin utawa kecukupane munafikin apane jajaan piwalese wa ikoban lan siksane. Wala anahum wala lanati hum ing munafikin sapa apa. Abadahum tegese ngedono sapa Allah ing munafikin an rahmati sing rahmati Allah. Wala hum lan tetep dadi munafikin azabun disiksa muqimun kang abadi. Daimun tegese ingkang abadi antum ya sira kabeh ayyuhal munafiqun. Antum te sira kabeh ayyuhal munafiqun alladzina wong akeh mingkop jikum kanu ana sapa alladzina iku asadul kuat mingkum sing sira kabeh apane kuatan kekuatan. Wa taran wa akeh apane amalan dunyane wa aulad dan anak. Fatam tau mongko gawe seneng-seneng sapa alladzina tamat tau kholaqi min nasibi bagian alladzina dunya. Fatam tau mongko gawe seneng-seneng sira kabeh ayyuhal munafiqun kholaqikum kan bagian sira kabeh. Kamat tamta kaya oleh gawe seneng sapa alladzina min qabli kholaqihim lan bagiane alladzina wa kuntum lan surut sira kabeh utawa berkecimpung sira kabeh fil batin ing dalam barang batin wa ta'lilan nyatat nabi ing dalam kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dibagi perkara kau tukang padha surut sapa ngake kakodi kaya surupe wong akeh utawa napa tumibane wong akeh. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh habitat iku dadi kalem sira apa amal ngamal wong akeh dunya ing dunya wal akhirat lan akhirat. Wa ulai kate mengkon-mengkon kabeh dunya ulai kate wal khosiruna iku wong sing tuna kabeh. Alam nak timono ora teko ing akeh pon apa uladina critane wong akeh mingko biyen kaum minuh rupane kaum Nuh wa adilan kaum Ad kaum Hud wa Samud kaum Saleh wa kaum Ibrahim lan kaum Nabi Ibrahim wa ashabi Madyan lan penduduk Madyan kaum Syuaib wal mutafikat lan kaum Sodom kaum Qura kaum Lut ahli tegese ahli mutafikat. Atat teko ing wong akeh sapa rusul utusane wong akeh bil bayinat lan pira-pira bukti ai bil mukjizat. Fakat dabu mongko ngorono sapa ngakeh hum ing anbiya fa uhliku mongko den rusak sapa ngakeh. Fama kana mongko ora ana sapa Allah yazimahum suwe zalim sapa wong akeh bi ayu adibau. Gambaran nyipta sapa wa ing akeh diwiri dan lan tanpa dosa. Walakin kanu tapine ana sapa ngakeh anu sing dhewe ngakeh ya dimuna ing ane sapa ngakeh kisah bisa kelawan nglakoni dosa. Wal mukminuna te pira-pira mukmin wal mukminat ku bagi umte sebagian mukminun ku auliya uga dadi bagian kekasih sing liya. Ya muruna padha perintah sapa mukminun bil ma'ruf lan barang sing apik lan ora lan nyegah sapa mukminun anil mungkar saking barang mungkar. Terus wa yuqi munasolatan yo nglakoni salat wa yuquna zakat. Salat zakat wa yuqi una wa rasul. Ulaika te mengkono-mengkono kabeh saya kamu dumu bakal melatih hum ing ulaika sapa Allah Allah inna wa satuna Allah wa azizun yutat sing agung. Lai jizu ora ngapeso ing apa kose ana perkara an injadi wadi. Saking nglestarekno janjine Allah wa wa'idihi lan ancamane Allah. Hati untuk sing bijak. La ada orang letakno sapa wasian ing perkara ila fi mahallihi kecuali ing dalam panggonane. Wa ada janjeni sapa Allah al mukminina ing pira-pira mukmin wal mukminat jannat ing pira-pira swarga tajri ingkang lumaku min tahtiha apa lan pira-pira sungai. Khalidina halil langgeng kabeh ing dalam jannah. Wa masakin lan pira-pira tempat thayyibatan ingkang suci fi jannati adn ing dalam swarga adn. Ai iqamatin tegese swarga sing dingge mungkin. Waridwanun minallahi akbar. Waridwanun utawi keridonan minallahi sing Allah akbar iku luwih penting luwih gedhe. Agumun tegese luwih gedhe ning dalika timbang ngono kabeh kuliah kabehane dalih. Dari kau sing ngono kabeh wae daliku al-fauzu iku al-azimu ingkang agung. Ya ayuhan nabi eling-eling nabi jahid merangno sira utawa napa nggih. Al-kufar ing wong kafir bisa kelawan pedang wal munafikin bilisan kelan lisan wal hujjati lan hujjah wa ghlud lan gawe keras sikap keras sira alaihi ngatasi munafikin bil intihari kelawan nyentak wal makti lan mengutuk mengutuk jurusan wa mawagum te panggonane munafikin jahannam lan nganti ra oleh maca bismillah perkara wae surat set niku wae surat taubat itu sama nang arep bakas istighfar wae bakas tukaran wa mawagum napa jahannam wa bisal masih wa bisal lan elek banget apa almasiru kan bali ayil marji kan bali ya uten roko jahannam yahlifuna padha sumpah sapa munafikun ayil munafikun billahi lan Allah maqol ora padha ngucap sapa munafikun ma ing perkara bala lan tumeka apa maka ing sira anjing sing munafiki menantap disanging iso wala lan teman-teman padha ngucap sapa munafikun kalimat al-kufri ing kalimat kekafiran wa kafaru lan padha kafir sapa munafikun badha islamin sawise islame munafikin. Adaru sing ngetokno sapa munafikun al-kufra ing kekafiran badha izhari Islam sawise ngetokno Islam. Wa hamu lan padha niat sapa munafikin bima lan apa wae lam yanalu kan ora iso mengraih, ora iso mengkowe sapa munafikin. Milal hati sanging mateni nabi lan nabi lailatul aqabati ing bumi aqabah. Inda auzi nalikane baline nabi minta buka sanging perang Tabuk. Wa hum munafikun bid'at asar rajulan iku kisaran 11. Bitcoin itu angka mulai 3 sampai 9. 3 sampai 9. Fadl kamu ngomong sapa Amr bin Yasir wujuh rawasul ing kira-kira arahe kira-kira tunggangan. Lama gosau semangsane mengepung sapa munafikun ku ing nabi. Farad mongko padha mlayu sapa munafikin. Wa mana kaum lan ora padha nyiksa sapa munafikin angkaru illa an adna. Dan ini cerita munafik. Kecuali karena Allah ngekei sugih, sapa Allah wa rasuluhu min fadli sing anugerah Allah. Bil ghana ini lan pira-pira ghanimah. Badha sitati hajatihim sawise bangete butuhe munafikin. Al makna te maknane ngene, lam yanal hum minhu illa hadza. Lam yanal hum ora merkole hum munafikin minhu sange ikilah kebencian apa illa hadza subhanallah. Wa la talan ora ana apa hadza iku mate perkara yang pamukang iso dianggep siksa apa mah. Fa iya hukum mengkolamun mubat sapa munafikin ane nifaq wa yu'minu lan iman sapa munafikin jika lan sira yaku mengkono apa iman ku khairan wa lahum bagi munafikin wa ya tawallalan paring padha mengo sapa munafikin ane iman yu'adzib gumu mongko bakal nyiksa munafikin sapa Allah azaban lan siksa aliman ingkang larano fid dunya ing dalem dunya bil qatli lan mateni wal akhirat lan akhirat binari lan neraka wa ma lahum fil ardi min wali wa lan nasir. Lan ora ana kedhe munafikin fil ardi ing dalam bumi min waliyen te kekasih. Yahfazhum kan jaga sapa kekasih hum ing munafikin wala nasirin ora wong sing nulungi yamna'hum. Kang nyegah apa nasir hum ing munafikin. Ini kula terangno setunggal sing masalah niki. Wa ma naqamu eling-eling. Wa ma naqamu illa an adnahum wa rasuluhu min. Wong munafik niku wong pinter-pinter. Dados ngertos nek Nabi Muhammad bener ngertos. Jadi dia rumah tenang ya. Kasus kiai sugih, itu nak sholat ya bener, nak haji gitu apa? Nak nyate ya bener, wong sugih artine duwe dhewe, ora duwe utang. Saiki duwe toko ya bener, pancen sugih ya kelar duwe toko, berarti ora duwe colongan, mergo napa? Sugih. Niki rumah tenang. Ketika Kanjeng Nabi sugih, itu cara berpikir wong munafik. Sugih kok gak nyiprat orang Jawa, sugih kok gak bagi. Mulane wong melarat sing nemen-nemen niku kudu tasawuf. Nek ora tasawuf melarat dunya napa? Akhirat. Lho misalnya kados kula nyontohne teng awak kula. Kula misalnya kancanan mbek Rugen, padha mlarate. Padha mlarate iki biasa. Kula nak mara terminal Giwangan, iku numpak ontel wong melarat. Kula numpak ontel perkara melarat. Perkara napa? Nggih boten nate dengki mbek Rugen. Lah saiki Rugen numpak Mercy, mergo diletir su. Berhubung saiki Rugen sugih, nah aku numpak ontel iku dari sebabnya ngeten. Aku kena apa aku numpak ontel? Mari dikonco sugih ra numpangi mobil. Sajane aku numpak ontel karena aku melarat. Nyatane zaman Rugen melarat ya aku numpak ontel. Numpak ontel lah karena melarat. Tapi nak saiki Rugen numpak mobil dari aku numpak ontel mergo ora ditumpangno Rugen. Gue eling-eling sing isi kanca sugih. Kowe nek diminta ngono koyo wong ngono. Saiki aku melarat, duwe Pakde melarat. Aku ora kelar mangan ya perkara melarat. Tapi nak Pakde duwe sugih, nak aku drengki. Wah, aku melarat mari ora dikeki dhuwit Pakde. Lha iku mental munafik. Bareng Kanjeng Nabi ning Madinah sugih, wong munafik penduduk asli Madinah. Niku kita melarat itu mergo ana penjajah, pendatang sing penguasa. Iku tunggale daerah-daerah migrasi. Wong Bali ku ora seneng kerja. Wong Yogya ya ora seneng kerja. Bareng pendatang akeh sing sugih, kita ku melarat kok pendatange luwih sugih. Padahal tanpa pendatang nak mentale males kerja ya tetep ke. Wong Madura sing Bali juga sugih, wong Medan juga sugih, wong Bali penggaweane tukang mijet piye mek nata bunga dienggo sembayang. Pendatange do. Tapi sugih pendatang mergo kerja keras, melarate penduduk asli mergo males. Lah saiki berhubung ana pendatang dikambing hitamno. Wong Yogya do ora sugih mergo pendatange do nguasa. Paham ya? Padha lan Muhammad ing jalan iki ngoten jare Abdullah bin Ubay bin Salul kowe iku melarat mergo saiki Madinah dikuasai Muhammad wa ashab. Mari kudu mbok usir Muhammad. Itu sing disebut lahir rojana ilal madinati la yukhrijanna al-a'azzu minhal. Iku hati-hati, iku mental munafik. Lan kula niku paling hati-hati menyangkut ngoten. Saiki sampean ra ngalih, perkara aku perkara ra sinau. Iki perkara ra sinau. Tapi gak iso sampean nyalahno pendatang ora iso. Kecuali demeni bojomu salah. Tapi asal masalah-masalah normal itu mboten salah. Lah wong munafik itu didramatisir, kita iku melarat mergo ana Muhammad saiki nguasai Medina. Ini rungokno tenan iki sejarah. Sekarang kayak Bali, kayak NTT, kayak Irian Jaya. Tanpa pendatang lah yo melarat nggih mboten kados Irian Jaya NTT. Saiki ana pendatang dari Jawa do sugih mergo kerja keras. Terus provokator itu nek kita melarat mergo ana pendatang. Padahal tanpa ana pendatang yo wis padha. Kula niku tanpa rugen sugih wis numpak ontel. Lah saiki rugen numpak Mercy, jarene numpak ontel perkara ora ditumpangno Mercy. Kowe saiki di kantor DPR, padha mlarate. Padha ora duwe duwit. Bareng kancam dadi DPR jare kowe ora duwe duwit mergo ora dikai kancam sing DPR. Lah iku menarik. Mental ngono apa? Ini sing dimaksud Nabi kadal fakru ayakuna kufron. Wis fakir dadi kafir. Paham ya? Wis fakir dadi kafir. Saiki kowe di pacar, pacaran gak sido gelem rabi kowe mergo konangan melarat. Bareng pacaran dirabi wong, aku ora entuk cah iku perkarane dirabi wong. Lho sedurunge dirabi wis mau mbek kowe. Paham ya? Mergo konangan asli. Tapi bareng wis dirabi wong jaremu ora payu rabi cah iku mergo dirabi wong. Padahal sedurunge dirabi wis ora gelem. Paham? Iku jenenge wa ma'ana qamu illa an ahnahum wa rasuluhu min. Wong munafik nganti drengki ngono Nabi Muhammad, ujung-ujunge mergo Nabi Muhammad tuh sugih. Mulane terjadine munafik ku sawuse Fathu Mekah, sawuse Nabi teng Madinah tuh sugih. Ndak ada kemunafikan lahir dalam kemiskinan, mboten ngarep. Kanjeng Nabi teng Mekah ora ono munafik. Zaman Soekarno Bung Hatta berjuang cek kere ora ono munafik. Munafik iki apa padha kirene? Munafik itu mesti sawise Allah Nabi. Paham ya? Niku pun sunnatullah. Wah, nak kancanan melarat nikmati, mesti penuh kejujuran. Tapi kalau salah siji juga mesti ngelahirno kemunafikan. Ini pun sunnatullah, pun saged dihindari. Ini jenenge wa ma naqamu minhum napa illa an wa ma naqamu illa an aghnahum wa rasuluhu napa min. Ora ono sifat kemunafikan lahir kecuali krana pemak. Mulane ngendikane Pangeran walau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi. Kalau rezeki itu mulai banyak, mesti ada masalah. Ya masalah itu dimulai dari sentimen masalah. Bisa konco ngontel bareng, konco melarat bareng, saiki numpak Mercy lali wong. Ya untuk numpak Mercy mesti lali. Misalnya kerja aku numpak hotel, untuk hotel itu numpak Mercy ya ora iso. Lah saiki misalnya aku, misalnya saya punya Mercy, ketemu Mustafa numpak ontel. Misalnya aku apa? Aku mau selalu aku, ontelnya salah budi, kita tuh aneh. Dia tak jauh ontelnya orang mesti wedi, dunyane cukup. Lho misalnya sing sugih apian, ya kenal aku mau ontel pinjam, ampun niku tok dunya kula. Tidak tak ontel ora mungkin, motor Mercy ditumpaki apa? Mulane ilmu tasawuf penting. Tomak itu pembunuh. Ning kitab hikam ora ono ngenyek sifat liyane tomak. Kowe zaman ngontel ora tomak ku kan enak. Kowe saiki ngontel ambek drengki malah lara ati. Ibu salah salam di. Lho nggih. Kados kula kan iki seneng. Wong sering diparani asisten bupati, kula ngomong ngoten. Aku zaman kon kenal bupati seneng ora karuan. Mergo rumangsaku sugih, di 50.000 rumangsaku wis sugih. Bareng kenal bupati bagas duit miliaran malah sawangan aku kere. Jadi aku kenal dia rugi. Sama aku syukur duit 50.000 saiki kemrung. Dia seneng tambah pengaruh wong aku di rumah. Jadi tangan rugi, aku kenal bupati itu rugi. Umumnya dia diaturi bupati seneng jenengan malah ngoten. Iya nak seneng tapi tangan rugi. Jadi aku mboten teko ora iku hak kok. Tapi kira-kira ora apa. Jelas kira-kira ora apa. Mergo rugi. Mulane ilmu tasawuf itu penting sekali membunuh tomak. Orang munafik sampai begitu itu karena tomak. Mergo Nabi itu pendatang di Medina, kemudian bisa memanage sahabat dan menjadi kaya lewat ghanimah, lewat perdagangan dan sebagainya. Wong munafik gulero itu pendatang gusur penduduk. Mulane ketika niki rumakno sampean paham. Ketika Nabi wafat, sisa-sisa pengaruh orang munafik masih kuat. Sehingga sahabat Ansor diprovokasi minna amirun wa minkum amir. Ketika Abu Bakar dipimpin, itu dianggap mewakili kategori muhajirin. Nah bagaimana wakil dari sahabat Ansor? Akhirnya Sayyidina Umar juga hitung-hitungan niku mental munafik. Untung sahabat Ansor sing waras-waras ora katut provokasine wong nopo. Sekarang kalian lihat kayak Jogja, kayak Bali, kayak Irian Jaya, NTT, itu yang kaya pendatang. Tapi apa betul kalau pendatang itu membunuh penduduk asli? Tidak betul. Sebelum mereka datang itu terbelakang. Orang Irian Jaya misalnya, orang Jogja, orang Rembang, orang mana saja. Rembang itu juga yang pendatang. Mau Rembang asli kalau pulau tuna, mau di sana dhewe mesti seneng jagongan, kemal kemul jagongan. Lah anak merantau lagi seneng ker. Wong Madura lah sing Madura ya kemal kemul. Lah nek ning kene tenanan apa? Kerja. Pancen sunat wong koyo dolan nek sing njogo wis sugih-sugih. Teng mriki santai mawon, rugen barang kan. Mun sunat wong menapa? Sunat. Malah sampe ora tanggur roh adil auto di tolabil ulah nak kepen mulya kudu merang. Imam Syafi'i iki ngoten. Nek Irak itu dadi ulama ya keliru. Dia iso cerdas mergo bisa Mesir. Ini niku mun sunat. Lho saya Muhammad ati yang Mekah. Lu ngajine teng Pakistan. Saya Muhammad Al-Ali iso nek alim ngaji teng Putih. Kenal ngomong ben dolaran ae wong disale napa? Kulo ku gadah sanad mutlak sangi Sayyid Muhammad itu guru-guru Pakistan. Wong Mekah piyambak niku ngaji tarikh niku teng Mesir. Padahal ulama Mesir sing dijekno tarikh Kanjeng Nabi yo golongane Lorong Taif, Lorong Sofa, Marwah. Kudune Mekah luwih tok wong desane dhewe. Tapi saudara Mekah belajar itu tok Mesir. Bahkan Mesir diulang. Nabi kok mae tarikh Sofa, nak melayu liwat kene, ning lorong kene, bariku delik di Gosur liwat lereng gunung kene. Yo mantel akhire, lha kok desaku, Pak. Lha tapi wong Mekah belajar ngono ngenteni pas moro ndi? Padha wong Mesir krungu cerita Cleopatra iku bareng kuliah ning barat. Nah, dia tau duwe ratu tukang rayu, iku roe tak usah delok film. Nah, ana polio napa? Lho padahal iku wong Mesir mbah-mbahe dhewe. Dia roe cerita tak usah kuliah ning napa? Itu pun sunatullah, orang itu akan tenang-tenang saja, nak ning daerah dia. Ya, itu orang Mesir, orang Rembang, orang Jogja, orang Bali mesti ngoten. Wali sarjana Mekah itu untuk S1 Islam ke Mesir. Padahal akhir sarjana Islam dibakas ya toh, Mina, Sofa, mestinya luwih wong Mekah. Kok sejarah Islam ya, Nabi Muhammad dilarang ya bisa lebih baik ini. Paham ya? Meleset Abu Jahal, Abu Lahab, Pak ini deh. Tapi kok ini ben sampean ngerti. Sama, dokter-dokter Indonesia kuliah ning Leiden, ning Belanda. Jebule doktorale nulis tentang Mataram. Lha kok nulis tambahane ya. Cuma malu skripsi saiki ning Leiden, ning Belanda, tapi tulisannya jebule tentang Mataram. Karena orang ngono ada demoro Belanda, takok Sultan Kuwait, takok Kongo, napa? Tapi nek Kongo iso takok anane drengki. Ono juga kemarin. Mulane drengki yo penting. Umur sunai pangeran ngoten. Sama juga disertasi dokter. Awalnya yang Amerika, dibeli ditulis tentang daerah masing-masing. Tapi apa ada dari Amerika? Lagi ditulis dibeli tentang Indonesia. Ini sunat tua. Orang Mesir orang Cleopatra tak usah yang barat. Wong Mekah iso sarjana tak usah kuliah ning Mesir. Padahal yang dibakas yo Mekah. Lah wong-wong munafik, kejiwaan manusia yang begitu itu dimanfaatkan untuk musuhi Kanjeng Nabi dan sahabat Muhajir. Mulane Allah nak ngelem sahabat Ansor entek ngamen. Wong kok menanggalkan asobiyah tradisi leluhur demi kebenaran bela Kanjeng Nabi lan sahabat Muhajir. Mulane Kanjeng apa nak muji wong Ansor entek ngamen. Sampai supaya keretakan ini tidak mungkin terjadi, ditetapkan hak waris. Ini rumah tenang, sampai sering ngerti asal usul. Ben rong-rongan orang munafik itu tidak kuat, Kanjeng Nabi akho bainal muhajirin wal ansor. Jadi kasus misalnya Ruhin sahabat muhajirin, Mustafa sahabat ansor, itu dianggap dulur kandung dan saling mewaris. Jadi di awal Islam sahabat ansor dan muhajirin saling mewaris. Supaya apa? Persaudaraannya mantep. Dengan mantep ini ora iso dirongrong nganggo teori-teori sing asobiyah, iku pendatang, iki penduduk asli, sing disebut wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'un. Sampai ning akhir Islam lagi binasa wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin. Jadi nanti bertahun-tahun hubungan sahabat Ansor dan Muhajirin sampai urusan bab warisan. Jadi Ruhin nak mati diwaris Mustafa, Mustafa nak mati diwaris Ruhin. Hartane. Dengan demikian wong munafik gak duwe ruang merokok. Sampai. Lha dulur ujung sejarah itu lucu. Wong Arab ku nak, ya wong Arab ngoten makanane wedhus. Pertama ning gone hijau. Itu pertama pikirannya di rabi wong Arab. Mulane agar sejarah sare wong hijrah ya kudu bojo pira telu dipegat sitok dikekno. Mandel wong Arab ya wong Jawa kuat marang 2 tahun Arab iku kuat. Wong Arab boten saged. Mulane cerita hijrah ya wong Arab hijrah nang ndi? Medina. Si sahabat Ansor sing dibojo telu dipegat sitok dikek. Tekan sini wis enceng mboten ngono. Tapi sejarah mesti ngoten. Donyane ya dikekno sebagian bojone ya napa? Dikek. Entar sampeyan ora kepikiran. Bojo sitok ya ada kan. Lah bojone papat dikene sitok isih napa? Paham? Isih pinten? Akhirnya karena hubungannya sampai demikian, kudune ana hak waris. Dengan hak waris ini pula wong-wong munafik ora iso merongrong. Nggih, mboten saged napa? Merong. Iku sing disebut mu'aqah bainal muhajirin wal ansor. Niku ditulis Kanjeng Nabi. Misalnya Sa'ad bin Sopo sampai iki. Jadi setiap satu sahabat Ansor nanggung sahabat Muhajirin satu. Terus dipersaudarakan dan saling muah. Lane anna Rasulullah akho bainal muhajirin napa wal sing disebut walladzina tabawwa'ud dar wal imana yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim napa khassas. Sahabat Ansor itu mempersiapkan fasilitas total untuk sahabat Muhajirin, termasuk fasilitas istri. Akhirnya Kanjeng Nabi ning gone Medina kaya penduduk asli. Mergo sahabat Muhajirin saiki ora pendatang, mergo bojone asli wong Medina. Jadi penting rapi wong daerah itu penting. Mergo ketok wong saiki juga kalah-kalah londo nggih KTP Indonesia angel ya kok ono sing gelem dirabi. KTP-ne Indonesia. Jadi nek bisnis ini kan terus gampang. Dirabi ya gelem rabi tonggo kere, dirabi wong wong. Ya wis payah. Mboten terus akan. Wa ma lakum lan ora ana kedue munafikin fil ardi ing dalam bumi wali ing kekasih yahfazun kang jaga sapa kekasih wala nasirin lan ora wong sing nulung jam laku. Wa min guna lan setengah saing munafikin manute wong ahad kang janjeni sapa Allah Allah oleh janjeni nyelain atara min fadli. Lamun nganugrahi sapa Allah nek kita min fadli saing anugrahi Allah lan sedekah naik ini bakal sedekah kita. Fihi idgham ta'kid asli fisad wala nakuna lan dina ana sapa kita minas sholihin. Setengah kali sing sholat kabeh. Iki wong medhit nakal. Aku kere, nek jenengan donga juga kan jenengan iki kula lomo, iku keliru. Nek trae lomo zaman medhit dina apa? Wa te sahabat Sa'labah bin Hatib. Salah dari sapa Sa'labah Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat wa inna donga sapa Nabi lalu maring Sa'labah. Ayat itu kok wa inna rezeki ku ing Sa'labah sapa apa malan ing dunya. Wa yu'addi minhu kullu haqqin haqqahu. Nek wis sugih, dhek siap bayar apa wae. Pada among ndonga sapa Nabi lalu maring Sa'labah. Fawas among kejebarna sapa Allah ale ing atase Sa'labah. Mulai sugih pangkoto among putus sapa Sa'labah ing Jumati saking napa? Jumatan. Mulai sibuk ngurus dunya saat tahu Jumatan. Wal jamaati lan napa? Jamaah. Wa mana ala ngamoy sapa Sa'labah zakat ing zakat. Kama qala ta'ala falamma ata'um min fadli. Mongko semasane paring sapa Allah ing Sa'labah min ing mau maha Allah min fadli anugerah Allah bakhilu mongko padha bakhil sapa wong sing tak diparingi sugih diiklan Allah wa ta'ala mongko sapa ngajak ento abdullah sing taat ing Allah wa hale wong akeh itu lagi mengo kabeh niki kula terang masalah umum. Sa'labah iku disebut hamamatul masjid, jadi dianggap merpatine masjid. Wong iku sampe marah iku nak berjamaah mlayu-mlayu. Dia itu jamaah lima waktu pun. Oh, tak urip-uripe masjid tiap jamaah. Sampai sahabat nak gelari dia napa hamamatul masjid. Dianggap napa merpatine napa. Jaluk merpati iku berjamaah mlayu. Ditakoki Nabi kok apa cepet-cepet mlayu. Mergo klambi siji go jamaah gantine bojone yang gedene pas mlayu iku bojone udo. Lah kok nek dene mulai gendenan bojone salat. Saking marate lho klambi ku gede. Gendenan. Nate gendenan terus. Tahu tidak kok nak buka kok mlayu wis mulai nak kula teng mriki bojo kula ora iso salat. Maksudnya bojone nganggo pakaian jan nggo nutupi aurat tok. Liyane ora ketutupan pornografi lah gampangane. Lha iku isane salat ngenteni tambahan pakaian kono sinten? Tak marah. Tapi nek mati jamaah, suwe-suwe tak kuati yo ndongakno Nabi sugih. Baru didongakno iku nek wong Arab ora gadah lembah, wonten napa lembah? Dadi nek ngurmat wedhus nang lembah. Yang Tegal sing adoh desa. Bareng wedhuse 10 cek jamaah mulai kawal salam. Bareng wedhuse 100-an ora tau jamaah nang rumah apa? Wedhus dadi unta. Suwe-suwe malah ra jamaah ra jumatan. Bareng kon zakat gak gelem. Nabi akhire mangkel dipasutno ra iso diparingi tobat. Akhire Sa'labah mati suul khatimah. Mulane jogeman janji lomo sawise sugih. Nak lomo saiki. Lho kula sugih ra ketemu. Lho kok tenang, kula ngrasakno, kula nu zaman melarat. Wong melarat ora kancane wong melarat. Niku nak sedekah iku mesti nilainya nyawa. Mergo melarat iku utang-utangane mesti urusan berat, berat urusan nyawa. Kowe nek wis sugih ora ngarang amal akeh. Misale kula sugih dhisik 1 juta. Rugen sugih dhisik 1 juta. Engko utang-utangane perkara tuku Mercy, mbok tuku mobil. Iku ora utang-utangan taruhane nyawa. Senajan utang-utangane 50 juta paling ganjarane mok 10 poin. Tapi zaman aku melarat di beras 2 kilo, rugen 2 kilo, utang-utangane rumah nyawa. Ganjarane akeh zaman melarat. Mulane ana wong melarat kok. Medhit itu pintu-pintu wong melarat. Sajane momen paling hebat dia ngamal ya pas melarat. Ini yang disebut ning Quran alladzina yunfiquna fis sarra wa dharra. Kowe jangan ngomong medhit lho. Lah aku dhewe ora ono piye meneh. Justru pas melarat itu paling hebat. Mergo tak utang-utangan di urusan nyong. Yang kula zaman melarat utang-utangan urusan beras. Saiki nak sugih urusan gengsi. Utang-utangan urusan pulsa, sepeda motor ora nyawa, umum ora penting. Nak zaman melarat sing nyawa. Wis kelahiran ra duwe utang kanca, mergo nek arep bedan ta ora muni utang kok wah dramatis. Serem. Lah wong melarat dikandani wong melarat ra wani utang wong sugih. Wong sugih piye diutangi? Itu gerbang mlebune tok kangelan. Wong melarat tak konten. Ning dalan-dalan ketemu. Kowe ada gua apa? Lah mesti nganggur. Kowe ada wong sugih angel. Jam 09.00 dari ning kantor. Engko teko kantor dari istirahat. Ya, pembantune juga ra wani. Wah, nampak mati. Jajal melarat atau melarat itu tukang becak, 10.000 dikekno, tukokno beras bar, napa? Warung melarat itu swarga paling gampang, nak gelem lomo. Lho tenan. Iki sing disebut yunfiquna fis sarra napa? Lah klirune kita iku wong melarat toma, kere toma, loro. Nek kula boten, kula boten. Lho kula nate di kakak wakil bupati. Kula nggih di kanca juga-juga. Pokoke kula donga itu sampai wong penyakit toma itu sampai. Kula boten ngarah kula toma kalian pokoke ben kula boten kepengin. Kula kan iki urip sering dhewean. Loro toma kula. Misalnya zaman kula melarat tebis dhewean ya biasa, dipisoi wong ya apa? Biasa. Saiki gara-gara aku dadi kiai, nggawa bederek. Niku mari toma. Ya nek nderek aku tetep nak ora. Malah nyiksa ati. Kula ngerti lunga lho. Kadang iki lori toko-toko, Gus boten beto mawon. Mari gantung wong. Ini biasa mau di rumah dia. Itu ngelatih supaya tidak toma. Logikanya seperti itu gampang. Aku nak lunga dhewean tak ilang kali dicolong copet. Wong dhewean tak nyalang kok. Nak kok berdek, goblok dia itu tak ilang ta. Wong wae akhirnya malah salah terus. Lho gitu. Kowe saiki lunga dhewean. Ngalami apa ora nyalan awakmu dhewe. Nek kok penderek gak nyalan apa? Jadi malah repot. Ngene kula yo. Bae dhewean ya dhewean, kadang kepengin kanca ya ngundang kanca tapi mboten tak jerok-jerokno. Ana makhluk gaib gak gaib itu pokoke kula mboten ilang tengah ati kula mboten. Itu tadi karena ciri utama mental munafik itu gantung. Termasuk salah kabeh lomo gantung ngenteni itu. Sudah mboten asal. Sampeyan apen lomo saiki mun ngandel kula, sampeyan sing marat-marat, apen lomo saiki iku dramatis. Iku poinnya tinggi sekali. Mergo urusane nyong. Misalnya tukang becak di duit mau 10.000, ana tukang becak di duit 10.000. Sing sitok duit wis kanggo dua anake utang. Anakku tuku susu duitku mau 10.000, padahal regane SDM 20.000. Wah. Duit 10.000 utange bernilai nyawane bayi, paham ya? Saiki bareng padha sugih 1 juta, 1 juta utang-utange urusan merek mobil. Iku ora urusan yo. Pengiran ngitunge nilai boten jumlah, apa? Mana saudara wong sugih kok melarat, akeh wong melarat nyawa to. 10.000 untuk susu SGM jadi nyawane gawe. Sing ngutangi 50 juta urusan gawe. Mana mulai saat ini dilakoni yunfiqu nafis sarra. Tidak ada dalam ajaran Islam ngomong mengenai sugih, ajaran dua hasil. Lho kula menangi kula nate, kula zaman melaratan Yogyakarta pertama 97 go santri teng padha melarate. Ya utang-utangan berat, utang-utangan nyawa, ya akrab tenan nanti. Ya itu harus juga harus macam-macam. Kalau di kantor di DPR riyen melarat bareng sering pun. Gus ora butuh duit, cangkemmu kok aku melarat ayo mbok takane juga. Kowe ora kepengin ngamal, langsung ngamal nawani ngono iku nyek kiai ya. Oleh kurang ajar ngajari kiai kok ate tomak. Wis balen tak pisah ya ngono ta apa. Mboten wani. Bukan apa, bukan saya sok suci ndak. Saya itu ulama tahu ngamal karo pangeran sing penting poine ora kok jumlah. Malah nek wong kere mlebu swarga zina wonte ora tukang zina. Niku ana sing dilebokno swarga mergo roh asu lesu dekne terus medhun ning sumur. Tidak ngombe. Apa artinya ngombe? Tapi saat itu penting. Tiba wong sugih saiki rumah aku malah disalonno, iku ora usah nyawa. Asu kok nganti nopo? Lho tak cerita kok. Tenggene sarai Ihya Ulumuddin sing aran Imam Ghazali. Imam Ghazali wali-waline wali, nek Ihya iki produk wali pirang. Niku teng sarai wonten. Tiang niki ketemu Imam Ghazali. Ya Ghazali, wong kok mulyane kaya jenengan. Ngarang kitab sing manfaate dirasakno wong sak jenengan tak mulya teng alam bakar mulya. Jare Imam Ghazali, iya aku yang mulya, tapi mulya biasa. Mergo dadi ngalim kuwi wis diwaos aku ning donya mul. Kados kula ini kan mung beda temu ya, cara kula nakalan kok mesti terus ketemu, cara kula nakalan. Mustafa ini mesti. Mulya aku wis diwales ning donya, aku ning donya. Aku sing maring untuk pangkat dhuwur ngene. Pas aku pengarang kitab. Iku pen kula ra ditutulno, kenapa? Kados pen kula ditutulno. Pas ditutulno ra wonten air sing nempel teng pena. Air itu diombe napa lalat. Ngerti lalat niku napa? Coba niku semandare napa? Lalat. Mestinya aku wis kepengin nulis, tapi tak lerekno sampai lalat niku waras. Ternyata Allah matur nuwun tenan, mergo aku ngrumat lalat niku kelaparan. Dadi iso ngono. Cuma di pangkat dhuwur kuwi. Lan iki kula cerita pengalaman pribadi kula piyambak. Kula niku anggere jam 09.00 bengi, badhe maem badhe ngaji ora teng pondok. Iku mesti bar mangan niku piring nak cara bojo kula kan piring nang disai nang resik. Nah kula tak penuh. Dek piring niku sing rusak ben ning mawon. Ya sebagian diubah lah, tapi ana telu tapi ben tetep rusak. Enggak rusak wae. Ben resik terus, wah sangat jelas. Mergo kula bolak-balik ngertos piring sing rusak dienggo pisan. Lha wong lomo wong ra iso lomo kok ora oleh. Nanti ane mboten lagi. Nggih kula mboten ibadah tenan. Angger jam 12 bengi wudu rong piring dienggo tak semut seneng. Kuwi ceritane sinten Imam sinten? Lho iki tenan ibadah kok gampang. Lha kok ngerti terus ya opo bengi ra mangan itu itu. Sementing bengi iki semute iso wis. Ini tidak wajib, tapi moral kita sebagai muslim dan mewarisi sifat Allah dan Rahman Allah. Cara kula ngono. Lah soal iki wong mawon kok tak turu mawon. Saged dielmoni. Muga kula niku niru Imam Ghazali. Ya tidak harus terus nggih, ya tapi mudah kan itu dilakukan. Sisa-sisa makanan sing ning piring saiki digo pesta napa? Lumayan kan suami. Wis bar waras wis mulai. Jadi sing sial emut terakhir mergo pate ate makan tapi digorai kerem wis waras mulai. Tapi artinya betapa mudahnya kita bisa berbuat rahmat. Mulane ketika ada kanjeng Nabi, ar-rahimun yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wong sing akeh asihe ning makhluk sampeyan diasihi pangeran. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Mau modal piring rusak ora diumbah niku pun saged. Wes ora sithik-sithik ngene mawon. Jadi dadi bojo kula ora wani tenan. Anak kula kita alasan kalau siang enggak apa-apa dicuci. Mergo pancen rino wayahe wong aktivitas. Wong aktivitas tapi nek bengi ndak usah. Lalu kula tak iki paham kena apa nang kitab taklim muta'alim ku ora oleh ora-ora bengi-bengi, nyapu bengi-bengi. Tak angen-angen iku ben digo pesta semut. Jadi kalau nak tafsir ora rasional, ben digo pesta apa? Lumayan. Nak mangan kan mesti ana terus iso upo telu kanggo semut wis iso ribuan. Paham ya? Mergo sego sitok kanggo semut wis padha karo nasi sak nampan karo sampean. Di sini disebut kanjeng Nabi ar-rahimun yarhamuhumur rahmah, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Dan itu pula yang dilakoni Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu punya pasukan kuda. Pasukan kuda itu secara teori militer itu lurus. Tapi karena Nabi Sulaiman ngerti orang semut ning kono itu pelayar mlebu kuwatir keinjek pasukan Sulaiman itu pasukannya kok menghindar. Agak miring sekian, mergo kok ngidaki napa? Mergo Sulaiman krungu suarane semut layak timan nakum Sulaiman napa? Wajib. Wah, itu mirip selak tidak pasukan Sulaiman. Itu fatakat sama dohikam mengkau dia. Jadi ana critane kula ora ilmu ini tenang. Jadi kula agar bengi pun bertahun-tahun kula mulai zaman dereng rapi kan ini. Ya lumayan ngamal makani napa. Lah kalau juga malah makan di gajah, ngentekno doyo, rumah macan ngentekno daging. Tanggane lapangan daging rumah gajah dipakani napa? Nah itu rasa kewan sapa maksudnya. Wong rumah macan ora rasa kewan, jenenge napa? Sombong tanggane ra tau mangan daging sisi dina duwe kewan entek daging di mana? Paham? Jadi sebetulnya bisa dimulai. Jogeman kayak kaya salah, gak apa lo mau ngenteni itu. Sudah. Lo mau tak niki, mau nggak main melarat. Mesti kancam melarat. Mau melarat mesti kancane. Dan itu nak lo mau mesti urusan nyopo, poinnya tinggi. Nopo, poinnya sangat apa? Tinggi. Mereka nak utang-utangan juga mesti mau perkara geng. Sing disebut apa ar-rahimun yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Fa'aqabahum kama qala ta'ala wa tawallaw wa hum halu munafiqun mu'ridun. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim. Fa'aqabahum mongko maringi sapa wong munafikin fasayara akibatahum. Mongko dadekno sapa wa akibatahum ing akibate ikilah munafikin nifaqan ing munafikan sabitan fi qulubihim. Ila yaum yalqona tumapa marang temu sapa akeh ing apa-apa ya mul kiamat bima akhlaq wa sebab nyelani ing apa wa mawadu wa bima kan yang nyelani janjine lan sebab goro fihi ing dalem mawadu faja badai jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam bisa kati faqala mongko dawuh sapa Nabi inna wa ma'ani anak dalam mingka aku dicegah nampa zakatem faja ala mongko tumandang sapa salah kaya saling nyamur-nyamur sapa salah atur ing lebu ala rofi. Sumaja dia memenuhi teko sapa salah dia kelawan ikhlas sedekah ila Abi Bakar salam yakbalha. Wes gak ditampa suma ila Umar ge salam yakbalha. Suma ila Utsman salam yakbalha. Wa mata napa fi zaman. Wis muntung apa. Walam ya'lamun orang di sapa ngake munafikin ana wa satuna wa ya'lam. Sirta sapa Allah sira ngira jane munafikin ma ing perkara asaru kang raja munafikin ing mafi anfusihim. Wa naswa gumlan bisiane munafikin ma sing perkara tanah kang siar munafikin bi kan wa bainahum. Wa ana walan satuna wa alam wujud zat sing pirsa barang-barang sing ora ketok. Mati perkara goba kang kaya ma alitian saking mripat saking pandangan alam.